ngaturaken puja kenawan puji ari marang Gusti, marang Gusti Kang Maha Suci. Marang Gusti Kang Maha Suci. Sekarukir magang barawatu wenan pisang, hari wenan pisang, wenan pisang makanya. Ngajan dinali pribisanani dinali purorak kelipur. Hari tambah nawan, tambah nawan Budal kincang itu mendaki si kakang raya. Acara ni sarang mimi adi teh kedi. Ayo kumpul kumpul kabe. Sarang ayo iji adi kedi minangka nemaka hormati. Acara ni sarang mamai Chandra, mamai Chandra, mamai Chandra, mamai Chandra kan paling eman. Kantun nali serang mamai Dita minangkane bos Singapura dewe. Mamai Dita wong merak makan hormati. Buyut gempol minangkane kang paling eman. Kacang nali serang mamai Irfan, mamai Irfan kang paling kuning hari ini ketut mahal balik kemari jalan sutra nirpan entre hari wang ayu masih jatuh hati wang bela kayari mata sarang mamai ditani gede mamai ditani bos merap makanya seni bos merap bos merak bos merak bos merak makan bangsa sarang mamai jiat mamai jiat mamai jiat makan paling eman eman saya masuk nawasnya mamai jiat eman saya masak mulai ngirang-ngirang karena sing dua buyut kempol dewek wong kang paling maboral dewek wong kang paling sayang dewek sekarang kir magang berwata wenang pisan makanya bangsa lajan dinali pipisan ali dinali pororan kere porang mamai Chandra kang paling eman mamai Chandra sing dua buyut kempol kang hormati mamai Chandra kang seni wong kang paling masayang wong kang paling magidap dewe sang kuriyan magidap
kakak.